una wabi iktiza zuna yunatina waladi ilahi roja una waladi lan aladi maknane sopo iso makna Gusti Allah iso makna peparing ilahi maring aladi iku maralai roja una te arep kita sopo ya Gusti Allah ya wabilani kelawan aladi iktizazuna te mulio kita aladi iso makna peparing aladi iso makna Allah pantas ya apa Gusti Allah yunadina de Gusti Allah ya yunadina celuk-celuk sopo aladina ing kita Gusti Allah celuk-celuk kita celuk-celuk iku ya apa ya manggil ing cara Jawa celuk-celuk wong aku lan ngendika sapa aladhi ya Gusti Allah lho Gusti Allah pe ya wa aladhi ya wa alaisa lil insan illa ma sa'a wa an sak temne kelakuan laisa iku ora ana lil insan kedue menungso ilama angin kelakuan-kelakuan sa'a kang lakoni sapa insan kabeh bisa sampean duweni no akhirate iku mek kelakuan-kelakuan sampean sing digawa alam donya kelakuan paling top rasa aku gak ana nguli ngaji mondok kaya sampean ini iki dene akeh ganjarane bisa kanggo kekayaan sampean ana ing akhirat wa alaisa lil insan ilama e mondok sa'a sampean mondok iku wala ya ghurrannakum billahil wur wala ya ghurranna aja nganti mbucuk temen utawa nipu temen kum ing sira kabeh billahi demi Allah no ya al ghurur sapa setan kang mbucuk banget ghurur setan aja nganti sampean dibucuk setan lho diicuk-icuk ngurusi donya ae sampai lupa daratan gak iling akhirate umek karepe dhewe ya ayyuhal insano iling-iling menungso iki Quran-Quran sing kanggo sampean nek kapan besok wis pidato-pidato iku dalil-dalil pilihan nih dikumpul ana kene iling-iling menungso maghro kabi rabbikal karim mau tae apa rembucuk maka ing sira lapo tak kok kebujuk yo awakmu birobika kelan pangeran sira al karim kang mulya aja nganti sampean dibujuk marek kelakuan-kelakuan sampe lupa pangerane lali nek kabeh iki Gusti Allah sing nata artine mah ditata dhewe engko summa kullu dhalika la yunabbihuna summa kullu dhalika mokari-kari teh sekabeh mengkono-mengkono kaulu ta'ala ya ayat-ayat ya kena dawuh Gusti Allah sakmono akeh maulu iku la yunabbihu ora bisa ngelingaken apa dhalikna ing kita mosok cah dielingno Gusti Allah ngono kok saya gak iling ae padahal di Quran iki mah wala yukhrij orang ngetokaken apa dalekna ing kita orang ngetokaken min audiati hururina sanga pira-pira jurange kebujuk kita watin jurang pira-pira jurange kebujuk kita sindiran mosok cah wis dielingno ayat-ayat kaya mengkono kok saya gak sadar ae saya kebujuk ngurusin donya rina wingi sampe lupa daratan kaya wong Jepang kaya wong Cina wong dilunga sampe bohong kaya lho kok kebangetan ya wis dielingno bolak-balik ape mati
wa amani nalan angen-angen kita angen-angen kepengin ngono kepengin ngene ayo kenapa ayo balik saiki ning kepengin nata akhirate kosa menawi budal rono fama hadhihi ora ana apa hadhihi rujuk menguri ya illa mihnatun la ilah hadhi ayadil mihnah ya illa mihnatun angin ujian ha ilatun kang maknane apa penake ha ilatun kang meden medeni nabe ya ki ujian rejar kanggo sampean kabeh ujian apa umek ngurusi donya ae menungso ya kaya apa ilamih natunda ilah ilam yata fadol lamun ora paring kanugrah peparing sing gede jenis kanugrah ya coro jawa asli lo kanugrah sing ngerti lamun ora paring kanugrah ora paring pitulung ya kena ya sopo Allah alaina marang kita wala nek kita gak oleh pitulung Gusti Allah gak kerasan sama mondok melayu apa pacaran pinggir dalan wah ayam gak mumpakan lho sama oleh pitulung kerasa nok pondok ditoto mulai subuh sampai jam rolas bengi namun orang paling kanugrah pitaubatin kelawan tobat ya kapok tobat ya kapok ya kapok gak bakal ngelakoni Allah mana termasuk sama tobat asalim beling no oma ugal-ugal malah tobat mondok nasuhin kang murni upangnya zaman gak dipari kerasa nok pondok ya terus dadi apa bocah nom-noman sak sampe anak pacaran ya pokoknya lanang-lanang itu teman-teman ya tandaruk nabiha wayu jirona ya tandaruk nabiha wayu jirona kang iki yang guna makna ya darokah nyusuli apa makna sing paling penak biha lantaran taubat wayu jiro nyelametaken Allah naing kita apa paring pitu ya paling penak ya tadarok iku makna sing penak apa ya nyusuli ini makna kiyake makna nyusuli piye ya yu jiro nyelametaken ya tadarok na wis makna muradnya sing penak ya tadarok na kang paring pitulung sapa Allah naing kita paling penake biya lantaran tobat moyo jola nyelametaken Allah naing kita wa upamane kita gak dipane kerasa nok pondok malah iso nglakone apa iso ngaji kaya sampean kabeh ngene iki blai-blai fanas al mongkon njaluk kita Allah ing Gusti Allah ayatuba alaina ayatuba ing yento ayatuba alaina nompo tobat ya nompo tobat Allah alaina marang kita weh njaluk supaya lo tobat kita ditompo Gusti Allah mondok termasuk tobat kan asalim beling nakal malenok pondok gelem ngelakone apik balnas al balen njaluk kita huing Allah ayu syawwi ko ila taubat saro iro kulubina ing yento mano asli we berantakan sapa Allah bronto ku kepengin sing kelas kakap jenenge bronto berantakan sapa Allah ila taubati maring tobat saro iro kulubina ing piro-piro jeruane ya rahasiane jeruane piro-piro ati kita non jero ati kene ati bimakna akal ya wipie bisane akal kita bronto njaluk ring Gusti Allah dadi wong apik njaluk iso tobat iki sing paring Gusti Allah nek cara sampean diparingi iso kerasa nok pondok ngajine sregep lho ibadah sregep ampe kapan maneh jaga nong lakone ampene gak saiki sing nom-noman kaya sampean ya, gampangannya.
Wayu jiro nyelametaken Allah na ing kita. Menjawab ya. Ila taubat saro ilakun wa allayah wa allayah ji aliyo. Yen ojo ndadekno sapa Allah. Harokat lisan ing gerak ing cangkem. Bisu ali taubati kelawan jaluk tobat. Woyata khazina ing notoke bagian kita ojo mek to njaluk ngiring Gusti Allah aja nganti tobat mek cangkeme tok cangkeme tok cangke banget wong cangkeme tobat murko mek tahlilan tahlilan isine tobat ngenteni berkat dipangan tapi belas atine gak eling gak ono kapoke tapi cangkeme wa'atubu ilaik tapi cangkeme tok. Nah apa temen dah sama kapok gak ilok gak bakal ngelakon itu sama ini gak jangan tinggono ah gak apik membujui Gusti Allah panaku nomong kok ono sopok kita iku miman setengah saking wong yang aku luka ngucap sopoman walayak malan orang meraktek no sopoman jangan di wong sing ngucap tok tapi gak meraktek no kulo kapok kapok apa kapok lombok ngerti aja wah mangan sambelan pedis tapi nyung dulit maneh dulit maneh lho ngono kapok lombok kapok jadi tapi disesel no terus ya bi sambel jadi wong Jawa kono ben kapok lombok no. Sampai sampean kapok kapok tapi ngelakoni maneh kapok-kapok kula mboten badhe pacaran gek ngomong men pacaran maneh iku arek kapok lombok. Lho, sapa ngono ku? Ya kakek tunggali. Beling muni kapok tapi tambah nemen belinge. Iku arane kapok lombok jare wong Jawa. Contone kaya mangan sambel pedis temennya tambah diseseli terus. Iku gampangane begitu. Iku yakul walayak mal wayasmak lan ngrungokno sapa man walayak balan ora gelem nampa sapa sampean ngrungokno ngaji bendino tapi dipraktekno blas lumayan yasmak walayak bal nek iso yasmak ya wayak bal isamina nalikane iza samina nalikane ngrungokno kita alwa'd ing pitutur nek dikandani lewat ngaji kaya ngene iki wis gak mupakat pakai nama kon nangis sopo kita wah ini kapan rungok no pengajian nangis tapi mari nangis pacaran lagi ono iyo wah itu aja analikane teko waktu amal waktu yang ngelakoni keapian ngelakoni ngelakoni bima kelawan kelakuan kelakuan sami nakang rungok no kita huing ma asoina moko maksiat sopo kita saiki dirungok nombek ngaji mantuk-mantuk kaya iya tapi ngene wae nglakoni gak ngurus nah piye maneh ngene iku wae jamaah turu nek nah, lakone kene dhewe biasa ngono lah biyen terus apal kene bekas ngene iku bekas mbekak nah piye banyak biyen ngono nglatih pencak kene nglatih pencak piyen mulai zaman tahun swidak enam mbok zaman durung lahir kini dadi anak buah Gus Dur bagian menek kelopo ya kini iki bagian tawur sing ngongkon Gus Dur tahun swidak pitu swidak walu zamane sik mondok nok Jombang ya ngono kelakone saiki lumayan iso nggih pondok ngulang ngaji sampean ini sampean kudu ngono engko sing tak jaga-jagakno bisa nek mati ya iku sampean kabeh nek nglakone apik aku oleh komisi ganjarane sing dijakane komisi tok ya komisi teko santri sak menowo akeh paling akeh sak Indonesia mbayar kabeh ring aku kalarang-larang mek 10.000-an we ping sak juta lah akeh ya nah ya sampean kudu iso ngono biar bisa nek urip nang donya sepisan iso manfaati untuk biar bisa nih wong akeh iso ngelakoni apik gara-gara sampean sing noto
ojo kok sembayangi tok batuke dirempas sampe ngapal sampe ireng-ireng batuke. Ngapal batuke ku gampang ya. Tuker emplas murah tuh, soko-soko sah ngapal. Agak tunggal ini ngono ae. Batuke dirempas. Alasane jare nek ngono Qur'ane. Apa Qur'ane? Wis gak usah diwaca. Wis sampean aja ngono, sampean kudu pinter ngaji nang diulangno. Iku tugas e Pondok Sunan Derajat kene. Noto kiai sa Indonesia masuk sampean kabeh endi terusé aku oleh amal di wong di pakena waya jaat kok pepet ilang ta sah diitung ngisor piro 6 nek opo nek kene. Fala alamata lil khidlan itu bima sami'nahu asoina fala alamata lil khidlan a'zum ora ana tanda-tanda lil khidlan maring kainan rugi gede kainan itu ya maksudnya apa ndelosor jarung Jawa a'zum kang luwih gede ora ana kerugian yang sangat besar min hadza tinim aikilah qauluna wa hadza ai qauluna mimani aku ngomong tok itu tapi gak iso praktek no akeh tunggali ya rugi gede mbok yo sampean ngaji nang dipraktekno. Panas almongkon jaluk sapa kita Allah ing Allah taala ayamuna ing yen paring kanugrah sapa Allah alaina marang kita wis jaluk ring Gusti Allah ae joleren-leren jaluk apa ya kanugrah peparing pitaufik lawan pitulung warus jilan pituduh bimanihi lantaran podo ayamuna peparingi Allah wafadli podo maknani ya pituduh ing Allah kene peparing Allah kene weh sojo leren-leren jaluk ring Gusti Allah supaya oleh pituduh oleh peparing lah iku ditoto kabeh liwat tahlilan. Iku isine tahlilan iku menjaluk pituduh ing Allah, njaluk pengapuran ing Allah diwaca senajan tekone tujuane berkat gak apa-apa. Piye maneh panjene? Iku arene politik. Ditekakno ala apa oleh berkat oleh mahal apa tapi nek kono dijak tahlilan, dijak selawatan. Ini politik kelas kakap sing setan bingung, buat geblug. Setan bingung perkara wong Jawa iki kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul selawatan. Bapakku setan berusaha dengan berbagai cara ring wong-wong sing aliran keras-keras ya supaya ngaramno tahlilan, ngaramno selawatan. Padahal pendapatku sebagai wong NU, penasihat NU wong ngaram tahlilan murtad sak nalika neraka panggonane. Wong ngaramno selawatane ku murtad sak nalika neraka panggonane. Rene ora sudono dalile nek ngelundasmu. Lho, akeh saya. Wong paciran mulai ana, wong brondong, ayo ono-ono ae. Jare miyang beta aja ning ngurusi ngono-ngono. Lho, nek wayange nangene miyango. Soale nek slamet oleh wak gedhe-gedhe. Ojo ngurusi buangkas masalah tahlil yang weruh melok-melok pisan. Wis, jo. Ngaji dhisik sampe pinter yo baru ngomong urusan ngono iku. Kene wani ngomong lah koyo apa ngaji mulai tahun 1966 sampai 1976. Pirang tahun iki? 1966 sampai 1976. Ngaji we ngulang sampean ini. Baru wani ngomong dalile tahlilan dari selawatan. Lah ngaji mek rong dina setengah ngomong-ngomong ae. Wes leren-leren kemergawe bae. Tapi sampean tugase abot lho. Tugase kudu apal dalil-dalil ngono ditata rapi. Walnak tasir becik ngalap cukup sapa kita. Min hikayati ahwalil sanggo cerita-ceritane ahwalil khaifin. Ahwalil khaifin bi ahwali makna apa perasaan kena tingkah pola kena wis makna asli be
perasaane wong kang wedi-wedi marang Allah kabeh. Halen iku perasaane ati, suwali afalun, perasaane jasmani, halun perasaane rohani. Kaya apa perasaane wong sing wedi Gusti Allah? Muni wedi gampang. Wedi ku ati ya. Rohani ngomong gampang, bukan no angel. Ngalama yang atasnya keterangan-keterangan aurat nakang terang no ing sunu ing ma. Wedi terang no dowo ya, kole-kole tugas sampean karek jelen treh no. Final kolil sak temen sak itik to setitik min hadza so ikilah ail hikayah ya hikayah min hadza so ikilah cerita-cerita hikayah iku yuso di fulkol bal kobil ngadepi apa kolil ngadepi alkol bal kobil ing ati kang nompo senajan sak itik pitutur ngene kene atine gelem nampa ya oleh hasil maso critane akeh nek atine moh nampa gak percaya lah nampa gak iku teko organisasi partai-partai sing bulet e moko sing ngomong NU Muhammadiyah moh nampa sing ngomong Muhammadiyah NU moh nampa le aja ngono delok-delok dhisik apa sing diomongno. Partai urusan nonton dunia rata-rata ke kebelosok maupun rokok umek perkara urusan partai ini apal gue tua gue pengalaman delok dunia ini gue gampang aneh ini mari asar uisi polisi menuwake lo ring pondok kabe jalo tak dungengi oh no sampai memagrib tak ceritani polisi kabeh sampe kapolres bar melok rene kabeh. Nek kapan jaluk tak dune, nek gak untung. Ternyata apa ta tujuan sampean iki? Butuh sampean critani kalih sampean dongakno ono ae. Wes polisi pinter-pinter ndonga dhewe mboten kulo gak mantep nek sampean. Polisi ya iku ya. Kuwi sampe magrib tak munake. Tujuan njaluk didongakno, muga Indonesia geger gendroyono mengenai masalah corona. Polisi ini teko rene njaluk didongani durung kiyaine yo. Lah kok ngandel mbek aku ta wong aku wong biasa. Ya mbok. Nek gak tak dongani jare gak mantep. Polisi delok iki pirang-pirang. Apik polisi sak teko rene pondok njaluk didongakne ku polisi sing apik. Nang polisi mbeling ya sapa germo ngono wae demeni pelacur-pelacur yo. Lho polisi apik. Korim pondok njaluk didongakno iso noto Indonesia cek selamat. Wis mbak kasih kula apa kembulet ya. Terusin dijafa innal qol min hadza aitor qol alqab fayakfi. Iku ya. Apa fayakfi mongko ngalap cukup mongko fayak mongko nyukupi apa alqalil ya. Wal kasir dagang akeh mindu songo hikayah cerita-cerita kaya aku wa in ufido alal qalbil ghafil wa in ufido lamun ya kok gak penak ya den sokno makna murad ya apa al kasir wa in senajan ya ufido den sokno apa kasir alal kolbi ngantasi ati al-ghofil kang lali ya fala iya goni mongko ora ono manfaate sugih ora ono manfaate apa kasir aku ngaji bendino ake sakmene kilo janik sampean gak gelem no ati ni lali apa ini ngantuk ya gak ono gunane ngayikum mergo sampean gak nompo ditompo ndi sing cocok nek dikandani nek gak arep ya ndak bisa lah gak arep kok apa gara-gara mau siji golongan mau sing ngelingno golongan liya niku lah critane wala kosodako teman-teman bener arohibu sapa pendeta kiai ya gak saiki alladzi
Andu Isa Ibnu Malik Allahi hukia kang den critakno andu songko ar-rohib sopo Isa Kiai Isa bin Malik, bukan Nabi Isa le. Al-Hawlani ono si jineng kiai diceritane-ceritane Mbah Isa bin Malik wakanalan ono sopo sopo rohib ya sopo kiai mau iku min khiyaril ibad min khiyaril ibad ubad ya sangga bagus sesuai wong ahli ibadah ibadun ubadun wah kiai paling mulio diceritani ceritane Mbah Isa bin Malik Al-Hawlani anahu sak temene Mbah Isa bin Malik iku roa ningali Mbah Isa hu ing rohib mam ala babi baitil muqaddas ing atasi lawange baitul maqdis ya ana ngene apa arane masa ini jadi gigirane yo ana baitul baitullah ana baitul maqdis loro wakifan khali wukuf atau mak wukuf itu leren ngadek kita kena kawarane kalau gak bisa mau ngadek sehingga Allah itu bisa wakana misalnya anau ro'a iya ada pak kiai roh Mbak Isa itu ngadek ono ing alami baitul maqdis ngadek wakifan wadawa ya kali wakifan mbak anak ngadek kena lho leren kena ngadek kai adil mahzun kaya tingkai wong sing susah laupo kato e kok Mbak Isa kok susah nak lawangi baitul maqdis kono opoi kono opoi min syiddatil walihi sanggup banget yang bingung atau yang bingung ono opo itu kok aneh wala kesoda ke rohib Allah dihaka andu aku gaduk itu ngarep wala kesoda ke teman-teman bener sopo pak pendito Allah di hukia andu be sopo Isa iya tempat Isa tadi yang diceritakno yaitu Mbak Isa bin Malik sing ngadek itu mirip jenis sing ngadek itu sopo Mbak Rohibe apa Isa nih lho ternyata gak Pak Kiai yang delok Mbak Isa kok ngadek nak ngone lawangi baitul maqdis kaya wong susah wong bingung ono poi matane penyakitan mana ya kabate katok mana garing bulet mayakadu yarkok ma'ahu min kasrat ini buka mayakadu ora mayakadu yarkok ora apa cah parek-parek ya yarkok iku mampet yarkok iku mampet wadamu loy Mbak Isa bin Malik mau min kasrotil buka songo akeh nangis saya gaduk ya rujuk itu wajahnya sih
ngene kelepan kandung gaduk ya, mirip sing bingung Mbak Rohib apa Mbak Isa. Wis keliru ya baleni. Wana kosodako sopo arrohibu aladi niku tepak. Wana kosodako arrohibu aladi haka andu kang nyeritakno andu songorohib sopo Isa bin Malik. Wis ngunoe Isa bin Malik nyeritakno siji ning pendeta. Wis diwalik kang ono iki. Wa kana lan ono sapa Ar-Rahib. Iku min khiyari ibad pendeta mau wah apik-apike wong. Anau sak temene Mbah Isa. Roane ngali Isa wae Rahib ala babi Baitul Maqdis ono lawange Baitul Maqdis. Mbah Isa ndelok ono pendeta ono lawange Baitul Maqdis diwalik ya. Wakifan ngade kaya atil mahasung kaya keadaan wong susah wami sidatil wai banget yang bingung lapo pak pendeta kiai kok susah diwasi pembek Mbak Isa. Itulah gampang ane maya kadu itu anu kape rusik roh ya mai ora mai apa ya kadu yar kok marek-parek iku mampet mau apa luwe Ar-Rahib mau nangis terus mingkas rotil buka sing nangis pendito mau no fakola Isa fakola Isa lama ro'aituhu mongko ngendiko sopo Isa bin Malik kiai Isa ngendiko lama ro'aituh nalikani ningali ingsun uing Rahib nalikani aku ndelok pendito sing nangis lawangi Baitul Maqdis piwasiat jenani ing kulo piwasiatin kelawan wasiat Pak Yai kulo samun wasiati nopo jari Mbah Isa wasiat ahfal kan jogo ing sunda ing wasiat angka songo sambian kulo jogo ini kulo gepedoman saking panjenengan pakola mongko ngucap sopo sopo Rahib mau pendeta mu ngomong ya akhi ya dulurku ya ku Isa mau dulurku rungokno tak kandhani bimadha usika klan apa suwiji-wiji wasiat ingsun ka ing sira wasiat apa kon jalo tak wasiati apa Isa inistatokta antaku nabi manzilati rajulin ikhtau syaddu siba wal hawam ini statok talamun kuoso siro antaku nak yentok ono siro ini iso sampean iso nggih contoh awak sampean padakno biman zilati rojulin kelawan kelawan perasaane wong lanang nih ya derajati perasaane wong lanang kot ikhtau syaddu kang teman-teman nus ikhtang satu sibak melawam ngepung ueng rojul asibak apa binatang-binatang buas melawam lan kewan-kewan kang kesit no ya saman bayang-bayang no ini ono wong lanang dikepung macan campur celeng campur apa ketek dikepung nok tengah-tengah yang alas bahwa utai rojul ho ibuni kong kang wedi lalu dikepung macan gereng-gereng kabeh ya karek nerekem bagaimana perasaan dia mau yang wajri lah iso ini iso sama dikepung malaikat kong apa iso iso kaya ngono ho ibun hadirun tuh banget wedi nih hadirun banget wedi nih yang khofu wedi sapa rajulun mau
wedi ayang ful mataftari sausiba yen ing yen to lali sapa rajul mataftari sa mongko nyengkerem hu ing rajul asiba apa binatang buas iso sampean di perasaan kaya ngono ae kaya-kaya sampean dikepung macan campur binatang buas. Wah, belahi iki. Slip saiki sampean dicengkerem. Piye perasaan sampean? Nitik po macan pirang-pirang. Eling apa? Iku nek iso sampean eling Gusti Allah kaya ngono. Iso kira-kira sampean gerak-gerik diwasi Gusti Allah. Sampe kaya Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman adus iki lho copot pakaian gak wani. Rumangsa diwasi Gusti Allah, kok udah mintun-mintun jero jeding. Padahal aku diwasi Gusti Allah. Nah, perasaan kaya ngono ku lho, ditotalon-alon sampean. Ha iya. Mun jero jeding Gusti Allah gak roh awak to ngono. Mekangkang apa sak karepe. Dan nonton perasaan sampe kaya ngono ku lho angel banget. Auyashu to lali sapa rajul. Watan has hu mongko nyengkerem ya nyengkerem apa sibak hu ing rajul faileono nyengkerem hu ing rajul alham apa binatang-binatang buas ya wah slip saiki aku dicengkerem iki ana ta wong wedi ngumpul wedine wong didepi macan pirang-pirang karek ngemploke yo ngene iki lho fawatae rajul kumaz urul qalbi pungkang wedi atine ku baru wong sing wedi padahal sama dikepung malaikat-malaikat nglakoni apa sampean diwasi malaikat apa maneh Gusti Allah lan nonton perasaan sampean sampe kaya ngono iku lho angel banget ikulah gampangane mazurul qalbi wajilun tuh banget wedine wa ta rajul fil muha fil muhafati Lailahu yang dalam wedi Lailahu dalam suwengi ini rojul suwengi tet gak iso turu gara-gara dikepung macan mau wain amina al-muhtarun wafil khuziwe dite wain amina lamun ngeroso aman al-muhtarun sepungkang kebujuk-kebujuk kabeh sampean kabeh kebujuk kita kabeh wafil khuzni naharuhu iku yang dalam susah naharuhu utawi rino nih iku rujuk ini rajul muka bensian gak apa-apa ta? Wa in aminal muhtarun wa fil khusni naharu rino nih rajul mau no wista wong-wong sing rupa daratan rumangsa aman tapi wong sing rumangsa diwasi Gusti Allah saawan gak iso berkutik nah kaya apa ngene diwasi malaikat ngono diwasi Gusti Allah ya sungkan karepe dhewe wa in farihal batalun senajan susah apa bunga al batal sapa wong kang batal niku maknane saiki ana apa kelontang landung wong sing nakal-nakal kabeh ngono wae gak ngrepoti senajan wong sing nakal-nakal bling-bling batal wong sing batal ya padha bunga-bunga tapi sampean siji maneh muga sampean wong sediwasi Gusti Allah diwasi malaikat iku ceritane wong iku mau watarokani fakultu watarokala ninggal no sopo ayo dhuwur mau sapa rohib ya watara kali ninggal rohib ni ingin semuanya kuis ngeluyur mari cerita dengane Mbak Isa mau wis aku tak ngeluyur fakul tu ngucap ingsun Mbak Isa mau lau zita mbok yo nambahi sama ni ingin ingsun saya yang setidik Mbak tambahi mali nopo o saya itik mawon kalau saman eling no mari di eling no contoh mau asa yang pak muka-muka manfaati apa saya ane ingin sun
sapa ngerti manfaati kula sawan elingno saidik malih. Kala ngendika sapa Duh Rohib mau Rohib man. Kala ngendika sapa Rohib pendito mau ngomong, ngopo pendito jano lawange Masjidil Haram. Fakola mongko ngendika sa Ar-Rahib ngene yo Isa Azman yujihi minal ma utahe wong kang ngelak nek ana wong ngelak yuji ku nyukupi ing Azman nyukupi minal ma iso ngebanyu aisaruhu apa luwih gampang-gampange mak wong sing ngelak iku ya petuk banyu sak tepake diombe ceglok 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 kadang ngenteni banyu ini banyu itu es ada gak usah kene wong ngelak wis susah gak mau petuk banyu banyu kotor diombe iku wong ngelak waka sedako wis temen-temen bener sapa Rohib ayo yang sampe kabeh butuh ngelak kaya wong ngelak dicontokno jadi kare pilah-pilah kagaruan final kolba sofi saat temennya ati kang bening iku yuhari ku bisa adena makhofadil kolbi aljamid bisa ngerakan wong kolbu sofi adena makhofati apa luwe asor-asore makhofah asor-asore apa cak ngiling terus sampai wedi darane apa iku makhofah adena makhofah piye sing penak khofun maknane wedi pitutur pitutur ya sing penak ya antara makhluk ruwe asor api tutur api tutur api tutur yang medik nolo tapi nual kol bul jamit ay ati kang atos tak kena dikandani iku tambu andu kulul mawaid tambu kok coro peso no ketul ya mano asli we ketul gak terdas gimbacok ketul to gak ana manfaate utawa ditolak andu sanga kalbul jamit kulul mawaid apa kabeh pitutur-pitutur kata-kata mutiara le fa innal qalba sofi nek atine kursi sampean dikandani ngaji kaya ngene iki lho langsung ditampa tapi nek sembling gak ana gunane dikandani sampe contone pitutur macam-macam itu ditolak gak iso saya iso mlebu berarti ati ini ditoto ini ati ini atos dikandani gak masuk ini ati ini ati lo sofi iso mah masuk kabeh wa ma zakaro utai barang zakaro kan rang no sopa Rohib mu ya baik Rohib ya hu ing ma mintak dirihi annahu lawih tasyadu siba sungguh oleh ngirak-ngirak no Rohib pendito mau ngandani ring Isa sampe dicontok no annahu sak temeni Isa balik Isa ya bukan Nabi Isa lho Isa Kiai Isa iku ikhtau syadu siba dicontok no lo ngepung huing Isa asiba apa binatang buas wal hawam kewan-kewan sing kesit ya hawam sampe dicontok no bagaimana sama nak tengah jaten cawedok dikepung macan pirang-pirang ayo perasaannya kaya apa ya es lupa daratan tapi sama gak ngerti sama dikepung malaikat tuh disoteng direkam nih ini sama percaya temen yaiku malaikat tuh ngerekam sama sak semut pudak tetap totalan keapian maupun kaelekan Qur'ane ngomong ngono. Blai-blai. Lah ikilah wong mukmin, wong percaya iku dalane kaya ngono pelan-pelan.
Tifalayam bagi mengkora sayukju opo anahu ora sayukju opo ayu zunna yanto denyono perasaan yanto denyono opo anahu saat temen ma madakaroh anahu takdirun mek kira-kira ojo balua balik utai ma ku tahkikun kenyataan iya aja dianggap iku main-main iya temenan memang begitu sampe dicontok no kesampean yang kamarnya mantep kaya nuk tengah alas dikepung macan sampe mantep sampe saya dikepung mulaikat lho. Tapi sampe gak patek percaya nek percaya mari stres fa inna ka sak temen sira kalau syahad talamun ningali sapa sira binuri basira kelampan peningal ati nek sampean percaya nganggo mata hati sampean nganggo akal sampean waduh ya aku ngomong sak kecap dicatet malaikat direkam menu malaikat rokib malaikat atid ikulah gampangane binuri basira batinaka ono ing jeruan siro laro aitaitini ningali sopo siro hu ing batinaka maskunan dan kebek-kebeki maskunan bias nafisiba klan macem-macem binatang buas mok jeru sama ono rekaman-rekaman lu lak koyo-koyo apa kamu terus dikepung binatang buas ya oke apa ya yang rekam sama malaikat roket malaikat atid kejauhan ini sama enggak berapa yang dikepung binatang buas sama roket atid kan udah kejauhan buat-buat wa asna wa anwa ilham lan macem-macem binatang buas podowai si pambe alwannya apa toca sing ngepung menungso senok jerone ati akal senok jerone utek sing iku podo karo binatang buas mislul godok upamane muring-muring wong muring-muring podo karo wong terkemacan muring-muring ku haram kelas kakap latal godok wala kala jannah saman muring-muring kan gak iso mlebu swarga lah ngono gampang wasyahwat nuruti nafsu-nafsu ayuh wis enak kurang enak nafsu termasuk sandang pangan wis sugih kurang sugih wis dadi pegawai negeri sik korupsi ayuh ngono iku penyakit-penyakit binatang buas sing ngepung menungso sing nang jerone ati godok syahwat wal khikat lan unek-unek mangkel lho mangkel unek-unek mangkel mergo mari sindir kancane mangkel sampai mbedodok matane wah iku neraka panggonane diuji sampean sing ngucapno cangkeme kanca Gusti Allah dari sampean mangkering kanca padha karo mangkering Gusti Allah wal hasad hasud drengki nek ana kancane sukses mangkel iku hasud kancane sugih mangkel iku penyakiti menungso sing dadi ana menungso gak iso mlebu swarga sing paling nemen walke bersombong aku anake Pak Bupati bo aku anake kiai sombong aku ayu dhewe aku ganteng dhewe kata wong ganteng wong ayu neraka panggonane kesombong wal ujub mlete muga rumangsa mlete rumangsa dheweke paling sukses iki penyakiti ati sing ditindak sitok-sitok menuju telu lho waria rio nyuduh nyudono keapiane aku paling mulia bok meletemu diteniku diapaloiku wondok syahwat hikduiku penyakiti hati penyakiti menungso senok jurune hati seono tunggali gak usah ceritamu gak mari-mari wahoy rialan liane kabeh liane wondok syahwat wahia utai wadub syahwat iku alati kelakuan lata zalu kang ora leren-leren alati yo kelakuan mau
taftari suka punyengkerem opo alati kain siroko macan dicengkerem sampean selalu dicengkerem penyakit rodop syahwat hikat sapi turuti rino wengi langono pengen melepas warga tekan di dalam nih janji saya muring-muringan saya manggelam, saya sombong, saya meletih padahal kabeh ibadah kaya sembahyang poso wiritan mereka kanggo ngilangi iku aja dianggap ibadah ku tujuan supaya penyakitnya cek resik aja dianggap pil ku tujuan tujuannya pil maras no penyakit sampean watan haska taftar juga watan has podohi maknanya ya nah saya mbak taftar mah nyengkerem sama dicengkerem penyakit muring-muring dicengkerem penyakit mangkel inhofal talamon lali siro andu songko alati wong ya dia jadi lalek no lho penyakit-penyakit rototo wong gak ngerumangsan lakdo tani dalam mongso sediluk sak ketipan diri nabian lakdo namun sama lali lakdo dalam mongso kang sediluk atau sak ketipan ila anaka kejobo sak temeni siro mahjubul aini kaling-kalingan matane tapi menungso rosa itu gak ngawasi padahal kan sak lapan belo sampean mangkel kena perkara an musyahadati asong ningali marang lahdoh ningali marang alati wi alati sampean lho motone gak iso ngawasi ring mangkel ring muring-muring ring sombong tapi faidang kasafal hito faidang kusifa nalikane den buka opal hito tutup nek sampe mata hati sampean iso katok malah ngerti muga dikandani ngaji kaya ngene iki wau di atid bi kobrika ayat wa wau di at panden seleh fa iza ngkusya gitu wau di at bi kobrika yang dalam kuburan siro si Pak Arito, wau diat fi kombrika wau di ta udik tawe ya, wau di talan dan seleh sopo siro fi kombrika dalam kuburan siro. Ayan ta, moko bakal ningali sopo siro ngono ya. Ha ing, ya alati mau aliti siapa mau wodo sahwat, tapi besok ni sama nus mati. Sama di dalam no kuburan diujur no ngalor madem ngulon lho rohani sampean iso ngawasi dosa-dosa sing sampean lakoni ganjaran-ganjaran sing sampean lakoni lho iyo dadaan kok saiki sampean gak iso ngawasi kok kalingan jasmani menungso no rohani jeruning jasmani bisa no jasmani mati baru rohani iso ngawasi iyo dadaan yulah kasarane gampangane bahkan no kitab sing diceritakno durung dikubur saman mati rohane ditokno toko jasmani rohane iso ngawasi ngawasi roh apa gaib-gaib kaya ngene iki waktu tamat salto laka lan teman-teman hawi contoh ingsun laka marang siro biswaria kelan biro-biro rupane apa ya alati mau ya wadah pesawat waska model-modele alati almuafako kang nyocoki li aini amarima animare makna makna alati kabeh lagi contoh no kitab ini wele-wele kabeh dicontoh no no justelu ini jelentreh temenane fataro mongko ningali siro bi aini kaklan meripat siro al-akorib yang piro-piro kalau jengking dulu tak kalau jengking cili kentup cetit dua iso semaput jalan wal khair lan uro ku contoh nih dicontok no ya iyo kalau jengking mek sak jendian kentup kuping langsung semaput ono apa iyo gak kalau jengking durung sekso ngepuk sama ndane ya kaya apa ke contoh wakot wakot ah dakot temen-temen wakot ah dakot bika fiko berika
wakut di jauh kayak penau. Bika fi komplika wa inna ma sifatuka. Takut ah takut teman-teman ngepung ya. Ngepung ngopo ya akorib hayat mau bika injil kene runo rujukno mengarep ya iso lho dhisik mau lho kabeh kelakuan-kelakuan sampean iki lho bisa nang alam kubur api eleke bakal ngepung sampean wa inna ma hiya abidene utahe akorib hayat iku sifatuka sifat sira sifat loman sifat medit sapitu sifat sabar sifat kereng kabeh kuwi iso dipertanggungjawabkan al hadir kang hadir al ana saiki bab nanti berantas alon-alon diwat wiritan-wiritan wakot ingka safat teman-teman kebuka laka ke dosiro suara apa gambaran-gambarannya sifatuka weh nuk ini diceritakan pelan-pelan cek jelas wain arot talamun ngarep no siro antak tul ingin mateni siro haing akorib hayat watakalan makso sira ya akorib hayat nek sampe nyirnakno sifat-sifat elek sampean sing dicontokno kala jengking ula lho wa anta utai sira kadira iku kuwasa ala ya ayang ngatasé akorib hayat sampean kuwasa berantas muring-muringan berantas medit berantas sak pitul iso tapi kenapa kok dieman-eman nek iso diberantas dhisik koblal maut sak durunge mati supaya bisa nek mati wis gak melok ring sampean kare enake kari nok donya jarno cek dipek tangga fak almoko agawe aja ayo nang berusaha diilangi sifat-sifat elek mau aja nganti digowo mati iku padha marek TV radio lho cah contone ngene iki sak seretan be gambar iso berubah iso apa sak piturute padha karo nelpon wa illa lamun ora qadirun sampean gak mampu ya. Ya fawatin nafsaka. Fawatin mongko netepno sira nafsaka ing jiwa sira. Netepno sira jiwa endi mau? Iya. Fa nafsaka alalah dikang ngatas entupe entupane agorep haye dia silakan ini sampean gak gelem buat tata krama Allah jaman uripno alam donya gonen mati kene sik kapok tata krama digo mulih sampe milyatan taun wis ono neraka bombong durung saiki diberantas dhisik kelakuan Allah tata krama Allah wanahsia padha maknane kapok ngadegi wanahsia saya gak podo ya apa cengkerme ya sama apa ta nafsika oh kok nafsika cengkerme akorib hayat lisomi mikol bika faf'al wa ila fawatin nafsaka ala latihan watin lisomi mikol bika ono yang telangi ati siro telangi ati apa yang rohani menungso senok rohani lo gak gelem buat sifat-sifat Allah ya go mati fadlan opamane andohiri basyarotika sama dohiri kulit siro opamane sampean lo kereng dan dibuktek no liwat tangan, liwat moto, liwat misoi kayak kereng kok coro contoh nih si tok lo no juru hati lo iu gak iso hilang sampai mati di gombol akhirat harus saya kenang tobat dibuai kabeh supaya cek selamat terus ya dua wajah ini wassalamu dadaan leren-leren ganti sisi ini kita ambil fakri wabit ganti sisi ini wa amma ismuhu ta'ala ar-Rahman ya.
Anapun asmaning Gusti Allah ya Rahman ya Rahman ya Rahman. Dadi Allah siji diperes dadi Rahman Rahim. Rahman urusan donya, Rahim urusan akhirat. Rahman urusan jasmani, Rahim urusan rohani. Fadzakiru utai wong kang zikir ya Rahman ya Rahman ya Rahman. Zakir Rahman iku laya zalu ora leren-leren sapa zakiru. Ya ya takon lap mulak malik sapa zakir bolak-balik kene fi ridwania ing dalam ridane Allah. Wong sing gak leren-leren wiritan ya Rahman ya Rahman wis di mana tempat dheweke oleh ridane Gusti Allah. Nek oleh ridane Gusti ya selamat dunia akhirate. Dan jo leren-leren wiritan ya Rahman ya Rahman wala ya rani ngali wing zakir sapa al wahidu sapa ahadun wong suci ila roko lah angin welas sobahat huing zakir nek pengen saknane wong welas sampean sayang sampean joleran-leran zikir ya Rahman ya Rahman cek kabeh wong sayang sampean tapi wong itu gedingi wong akeh weh joleran-leran wiritan ya Rahman ya Rahman malah disenengi wong akeh kucara ilmu alami yang ada toko cangkeme ngetokno sinar niku putih meleburin irunge malah dadi sifate watatawala alaihi namlan tumpo-tumpo alaihi ingatasi zakir ani amo biro-biro nikmat para nikmat toko kiwa toko tengan toko ndur toko kabeh ki wiritan ya Rahman supaya nikmat macam-macam teko kabeh. Waman wa doa waman utahe sapane wong. Wa doa ku nyeleh man. Uing Rahman ditulis rajae Rahman. Roha memnun. Tu didele ana ing banyu. Dele nok gelas ana banyune. Wasakolan ngombe mindu songo main. Sohibul huma sohong kang kenek loro panas alharo kang banget panas sih ono wong kenek panas wah kowe corona panas gak mumpakat lo nulis ar-rahmanu rahmanun tulis dikum jurune banyu dele gelas lo banyune diombekno sahabat mongko ilang andu songko sohibul huma zahabat mongko ilang opo al-humma andu songko sohibul humma liwaktia sak nalikane opo mau rusuk ini kini penak ngombe sak nalikane humma kene nanti ja liwaktia sak nalikane penak opo itu sak nalikane wasako ayah ruci impian apa ya ini sohi berhuma ya sob awas dombe langsung ilang sak naliko panasi kita nih kalau kancane loro panan dikekno rajai ar-Rahman kum juru banyu dari gelas kum kei banyu kong ngombe hei dombe waman utai sapan aksara ku ngake naman mintikri songo zikir ar-Rahman ya Rahman ya Rahman gak leren-leren nadur mongko ningali lau maring man sopo Allah biaini rahmah kelawan peningal kasih sayang pengen disayangi Gusti Allah cu leren-leren wiritan ya Rahman ya Rahman ya Rahman wasruhu lancocok opo ar-Rahman apa dikron kanggo zikir liman kedue wong kana ka ono ismu sapa jenenge man iku Abdurrahman karena ini Abdurrahman ya lho cocok wiritan ya Rahman ya Rahman jenenge Abdurrahman
ono jenenge Abdul Rahman deleki wa manut saun wago pangene tepi man ala zikir ngata zikir ar-rahman kana mongko ono man niku matelufan beh den sayangi ngono ya matelufan beh den sayangi sapa wong sapa bi wong fi sairah wali dan sekabehane ka tingkah pola eman nek kabeh wong kepengin sayang sampean joleren-leren wiritan ya rahmanu ya rahman kabeh wong sayang sampean mlebu petiki dadi bu DPR dadi engko disayangi wong akeh kula gampangane waruwialan dan ceritakno anil Khidir sanga Nabi Khidir alaihi salam ana sak Nabi Khidir kula ngendika Nabi Khidir Nabi Khidir ngendika ngendika apa cah Nabi Khidir Nabi sing gak mati sampai dina kiamat saiki sik keliling ae dadi intele Gusti Allah mimpin wali abdal sing jumlahe 40 Anahu sak tau Nabi Khidir kola manutai sapane wong sholaiku sembahyang wan asro Jum'at yang asari dina Jum'ah pas dina Jum'ah kone waktu asar gelem sembahyang sunat man sholat asro kok dudu ya ya sembahyang asar wong sing gelem ngelakoni sembahyang asar dina Jum'ah wastak bala madem manake gara yang keblat tetap madem ngulun wakolala ngucap man mari sembahyang asar ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman ila antahibah sama yang tahu surup asam sopo sering ini wasa alalan jaluk man Allah yang Gusti Allah ta'ala sya'an yang suici-wici atau moko paring Allah hu ing man iya maring sayan diwalik kene hu ing sayan ya warman ya kene wis dio itu jogondo-gondo ya rahasia besok praktekna dina Jumat wis nek mari sembahyang asar dina Jumat tur gelem wiritan lho ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman sampai maghrib sampai seringnya surup njaluk cek oleh jodoh langsung oleh wis krungu kupinge ngono ono gak payah lagi goblok gak payah rabi bodoh wis lanang-lanang diteni njaluk apa-apa njaluk sugih duit njaluk apa sak piturute gecekelan wiritane nalikane iya iku mau iya lho kitane nek semari sembahyang asar dina Jumat sampai maghrib ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman gampang tak tak wa amma ismu ta'ala apa asmane Allah ta'ala rahim fahamilu tawi wong kanggo ar-rahim ya kunu ono hamil matlub maltufanu dan senengi sobi hamil fi sa'iri ahwali dalam sekabiannya tingkah polae ar-rohim ar-rohim itu nek digewiritan atau digawe raja wong sing gak leren-leren wiritan ya rohim loh abeh tingkah polae disenengi wong nek dagang luaris payu gak mubakat wong poro seneng abeh sembarang kali disenengi wong wa manut ae sapane aksara ku ngakeh-ngakeh noman min dikiri sanga zikir ar-rahim wong sing gak leren-leren wiritan ya rahim ya rahim ya rahim kana mongko ono man mujabat dakwah ku kang den sembadani dongane wah yo dungane den sembadani mandi dongane mujabat dakwah wa amanun min satawati dahar wawa utawi utawi man amanuku aman min satawati dahri songko reko dayaning aman gak bakal kena gangguan corona macem-macem ini wiritan ya rohim gak leren-leren
Wa waktu te waktune Ar-Rahim ala ikang cocok bi iklan Ar-Rahim Al-Qamar ya wa waktu bintang Qamar jam piro doleki ben jam ganti nah iku pas iku nang diwaca wa utahe Ar-Rahim tabiun iku manut li jami'il al-haroh maris kabehane al-humiyat al-haroh daya-daya panas ya kamangane waktu pelan cocok mau satane Ar-Rahim aidun halimane cocok ayat iki wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin kini digandengno karo Ar-Rahim iku biasae mocone di total ro ha ya mim iku piro tiap jumlah iku diselani maca wa nunazzilu minal qur'an ma huwa syifa'u wa rahmah ditoto sak karepe lan lan nurunaken ingsun Allah minal qur'an saka qur'an ma ing sarana-sarana buat ama syifa'an kena kanggo tombo jadi ayat Qur'an itu ono sing kena kanggo tombo carane kaya ngene mau wa rahmalan kasih sayang lil mukminin maring wong-wong mukmin wa suwan patut kena apa rahim apane zikron kanggo zikir liman ketuwe wong karena ka ono ismo parane ma Ibrahim cocok e wedok ga ono ya. Ibrahim cocok wiritane ya rahimu ya rahim wa lam ngerti o sira wapaka muga-muga paring pitulung ni ing ingsun sapa Allah wa iya kan maring sira Anar Rahman sak temene asmane Allah Rahman Rahim Rahmanun Rahimun iku manutai sab iku minal adhkar setengah saya pira-pira zikir-zikir asyarifah kang mulya ku zikir sing mulya Rahman Rahim lil mutordin kedua wong kang kepepet kepepet kabeh wong sing kepepet gak pai-pai rabi ya weh jolere ya Rahman ya Rahim wong kepepet kere mangan pace gak ndi apa-apa weh serialat jolere-leren ya Rahman ya Rahim wa amana kanggo aman lil khaifin kedhe wong kang wedi-wedi kabeh cocok corona iki kok iso umek ana Jakarta ayo ngono kowe nek kapan wedi corona nganggo jamaah wiritane ya Rahman ya Rahim ya Rahman ditoto dhewe kok cara-carane koyo India Arab melok-melok pisan wala yang kusya'ahadun orang ukir tenulis ha ing Rahman Rahim ahadun sopong suici bi khotamin dalam alih-alih kena khotam itu macem-macem ditulis no apa ya majuain dalam dina Jum'ah akhirun ain dalam pukasari dino Rahman Rahim sama tulis khotam no kertas yo kena ini kanggu anu tapi kanggu alih-alih yo kanggu simak-simaknya nulise dino Jum'ah pas mari asar wata khotamalan gawe ali-ali sopeman bikan khotam tulis nunggu ali-ali Rahman Rahim nulise dino Jum'ah mari asar maruk ali-ali dinggu nah, iso gak ya itu-itu itu masuk nunggu gak iso hasilnya kaya apa ila kana ae ono sapa ahad imal tufan den senengi sobi ahad visa ila ahwalin dalam sekabehane tingkah pola ahad sampean malah disenengi wong akeh ngene cocok ngono cocok sak pitul dene gawe cocok yo nek ali-ali ditulisi khotamne kepeksa ditulisi nganggo apa spidol juga ilang-ilang tapi tulis geret-geret iso ta iki ali-ali to kecimat wa ma ismu ta'ala malikun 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 Gusti Allah kang ngratoni fayasuh moko cocok apa malikun apane dikron kanggo zikir
lil muluk maling rojo-rojo pimpinan-pimpinan mulai petinggi sampai menteri sing cocok wiritan ya maliku ya maliku. Wakoi nadi ane muluk liane ya kene. Wa manuta sampean nakosa. Iku nulis manu ing malikun fi sahifatin ono ngukir ya. Ing dalam lempengan-lempengan mindhapin saka emas-emas dituduki tipis arane lempengan. Kaya kertas sing ditulis emas dituduki sing tipis terus ditulisi malikun. Tambah maneh wa ma qaulian santane dawuh Allah Taala. Lodo dadakan. Kulillahumma malikal mulki. Al ayat terus no di dawa Tuhan. Ya sedo gedhe. Ya lempengane sedo kandel, toto ombo wong teko emas. Wa hamal nggawa sapa man hu ing gowo-gowo hu ing dahap menapa ya sami dahap masih mau digowo utawa dirujukno ning gone malikone kene fi sahifatin lho wis mari soro mongko dadi man muhaban berwibawa andon wibowo gawe dhewe nggo indana sono tengah-tengahe manungsa wawa utawi malikun iku minal asro setengah saya berapa rahasia-rahasia aljadilah kang agung di antara rahasiane Gusti Allah sing mulya diduno liwat aswane malikun wangasuran cocok apa malikun apane dikron kanggo zikir liman kedua wong kana kang ono ismuhu apa jenengan Abdul Malik ya maliku wa idza nuqisa nalikane den ukir malik ala fasi khotamin ingatasi ipi penak matanya hali-hali kurang penak ya emaknya asli ngono ya makna asli ya fasi khotamin matanya hali-hali tapi saksianya lempengan-lempengan apa desa karpi mina zahab songko emas wali akut gak tau petuk yakut beda aja gak ada cara jauh ini Allah makang abang wantah khotam api lan gawe ali-aliman bi kelawan khotam indah duhul nalikane mlebu ala hakim yang ngatasi pak hakim pengadilan aku jawabin itu orang untang-untang wani ono pimpinan untang-untang kaya biyen jamane ceritane no India pernah buta samuka zalla lahu mongko ngesor sapa hakim lahu maring mano mari hormat gerak walai dikelan ora mampu hakim anadara ing ningali ilahi marang man mendelengi gak wani mendelik ning ndiluk wakot wanto aku temen-temen nyalehu ing malikono sapa Aflatun iku raja Aflatun biyen jenenge wong nang ngene kono iku penasihate Lizil Kornen maring raja Lizil Kornen pendeta Aflatun gawe no Iskandar Dukana raja malikono makanat mongko ono opal usut pira-pira macan iku taruh pemelayu usut mindu songko Dulkornen sampai macan-macan wedi mbek Iskandar Dulkornen gara-gara dikekno rajae Malikun mau rene nggawe nang macane petuki lak gampang lha iku wa amma ismu ta'ala kudusun dah wabillahi taufik wal hidayah waridho alinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.